Ngomong anak, awan-awan malah ngancani mancing Mas Arda. Awan-awan ngejak sopo kali. Oke. Bocah. Wush. Nang jeruk ya, Pak. Di jeruk Poin 0 iwake rung gelemangan wis kuareken brodot paling iwake. Sepote ning kene iki. Sepote kan Mas? Winongo bawah. Winongo bawah no jembatane kae. Jarene kene iki anu Sponol nil.